Rega bawang putih jenis kating di pasar Jagasatru munggah dari sekitar Rp20.000 per kilone, sing biasane kang cuma 16 sampai 17.000 nggal kilone. Munggai bawang putih jenis kating kian kedadian sing awitan telung dina sampai patang dina mau. Sejene kuan rega bawang putih biasa stabil ning kisaran Rp20.000 per kilone. Sementara rega bawang abang kualitas super stabil, yaitu Rp20.000 nggal kilone. Kanggo rega bawang abang kualitas biasa, munggah sekitar 3-5.000 sing rega biasane, yaitu 16.000 per kilone. Jare salah siji wong dagang di pasar Jagasatru Irfan, rega bawang abang di pasar Jagasatru ditentukakan ning rega bawang ning Losari lan Brebes. Diungkapakan ning Irfan, bawang putih kating rupakakan primadona ning pasaran, soale dipercaya ning konsumen luwih gurih ketimbang bawang putih biasa. Kresna Arya, RCTV, Cirebon.